tahu dipun anu lho tunggone anak lanang lho mahasiswamu mantan. Sinten? Anak Mas Akbar Sahalam. Lho ndi to le? Lah kae lho bocah ning kono. Mbok rene to le. Aja ning kono kaya apa wae. Oh iya wah duh iya wah iya Mas. Iya biyen muridku saiki wis melejit. Nah, kok ning kono to Mas, Mas kene lho ning gamelan kene ora lek takon duet aman-aman ning kene iki. Nah iya ngono. Ora ya aman pokoke ayo. Mas Akbar jane lek nyusuli sesuk. Bocahe teko. Alah. Sesuk Aja ngutik-ngutik akan turu ngene urusane cah enem ade wong tuwa mengkari mangestoni ngono ta. Guyone aku lek guyone anak-anakku ya ngene iki lho Pak. Kuwi tandha tresnaku karo bocah-bocah kuwi. Sesuk kuwi lek bintang tamune Niken. Niken kok mak jedul bae tutik. Aku ya Niken Salihu. Sino karatom retara tamto tamtoning otomotiti tetap dadi pangobaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulada diasilere Wolanda hari jagat Dewa Bathara iya jagat Pramudita rumaos kaget jroning batos dene kasatriyan glagah tinunu mriki sak mangke kerawuhan warangka ngastina Paman Patih Harya Sengkuni ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kula pun Brajadenta namung ngangklungaken jangga nilingaken karana nenggara mentah sabda-sabda pangandikanipun Paman Patih Harya Sengkuni. Brajadenta wonten dawuh paman tekaku mapan ana ing kasatriyan glagah tinunu kene sepisan mretuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing kasatriyan glagah tinunu dene kaping pindho pun paman mung arep nakyenake pawarta kang warata ujare Mbok Bakul Sinambiwara. Apa bener putraku si Brajadenta bakal kawisuda jumeneng pepatih ana ing Pringgondani nggih paman lakare kaluhuran pawarta menika leres mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani dene ratunipun nuringgih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya nggih mboten paman. Kusik ora kok ateges paman iki nyampuri urusane negara liya ora. Nanging pun paman mung bakal kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani. Dene patihe si Brajadenta iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa nggih? Nuringgih sedaya kala wau awit pirembakan saking keluarga Pringgondani miwah keluarga para Pandhawa paman. Lah panjenenganmu didapuk dadi patih ning Pringgondani iki ya trima Brajadenta. Paman rumaos bejo kemayangan Raden Patih dene kula tasih dipun paringi kapitayan kinendombane anak kula pun Gatotkaca. Kusik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Ora teges pun paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora ning pun paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi ngopo. Kados pundi paman? Ngene nggih tak jarwani ya.
sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna nanging Pandhawa kuwi wong sing julik lho Ngger. Mula kanggone Brajadanta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga kowe kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu. Paman Paduka Paman Patih Harya Sengkuni saged ngendika kados mekaten menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa. Lah kok dadak takon to kowe iki? Negara Pringgondani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Prabu Pandu kuwi sapa? Pandu kuwi bapake Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra cacahe 7. Ya kuwi 1 Arimba, 2 Arimbi, 3 Brajadanta, 4 Brajamusti, 5 Brajalamatan, Brajawikalpa lan Kala Bendana. Saiki aku bakal takon, Kakangmu Arimba kae mati sing mateni sapa? Ingkang mejahi Kakang Mas Werkudara. Banjur mbakyumu Arimbi dirabi karo Werkudara, sing mateni kakangmu anak-anak 1 Gatotkaca kuwi. Inggih Paman, Ngger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem Pustaka Raja Purwa. Kudune sing menang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sasedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sabanjure sasedane Kakang Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca iki lho. Gatotkaca kuwi sapa? Gatotkaca kuwi mung kepernah putu. Tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener, Arimba kae Arimbi kae mbakyumu ning ra anak wadon. Arimbi kuwi wedok. Dadi ora wenang jumeneng dadi ratu mapan ana ing Pringgondani. Janjane sing wenang kuwi ya kowe kok Brajadanta. Kowe sing wenang dadi ratu. Yen kowe ora gelem, lagi adimu Brajamusti ya kena. Brajalamatan ya bisa. Lah kok malah si Gatotkaca iki lho. Kuwi cethok yen ginawe-gawe lan nyebrang saka pepakem. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Mosok kowe ora krasa Brajadanta? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripate Brajadanta melek ning diapusi. Kowe diyem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kelungguhan Ratu Pringgondani. Nggur derajat patih iki badokan apa to Brajadanta? Ngatasi sing menang dadi ratu ki kowe. Ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi Brajadanta? Kowe wedi karo si Werkudara. Werkudara kae upama kewan kae jaran, katone sekti, katone rasa, ning bodho gampang dikendhaleni. Apa kowe wedi karo Janaka, Nakula Sadewa? Kowe wedi karo Pandhawa liyane? Kuwi gur krupuk bawang kok, Ngger. Ora duwe daya apa-apa. Paman Sengkuni Paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem raos rik dumateng para Pandhawa. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalila, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telali, ibarat manuk kula sampun boten gadah suwiwi Paman. Aja nglukur rasamu cah bagus. Sejatine sing gething keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadanta. Sing pengin mateni Werkudara ora nggur kowe, mula kowe aja rumangsa ijen. Akeh kancamu, Gus. Kelebu anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina sakurawane kabeh kuwi ya ngalap pati
atine si Werkudara kok ngger. Mula Brajadanta, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing sago mbiyantu anak Mas Brajadanta. Paman, menapa saestu paman badhe ndukung Brajadanta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani paman. Piye ta? Sasuwene urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni iki apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau ngapusi? Tur maneh aku ki wis tuwa. Aku wis menep sing tak goleki apa, Brajadanta? Agyadare sangapira ngurinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ing Paman Sengkuni. Piye ngger kagigah raosing batos kula, mbok menawi gesang kula menika rinten dalu namung dipun paeka kalian para Pandhawa. Syukur ngger, syukur. Dene wis kebuka apa sing dadi atimu, kula aturi nyekseni paman, kula aturi nyekseni. Sak menika kula badhe mbalela dumateng para Pandhawa. Kelungguhan Ratu Pringgondani tetep badhe kula rebut. Nek Pandhawa lan Gatotkaca nggondheli Pringgondani kepiye? Sungsang bawana balik Pringgondani, Pandhawa sak Gatotkaca badhe kula pateni. Bagus Brajadanta, bagus. Maknane dina iki anak Angger Brajadanta bakal nglakokake keraman, bakal mbalelon mring negara Pringgondani. Nggih nggih paman. Kurawa sing ana mburimu Brajadanta. Sata Kurawa wis samapta ing gati. Sata Kurawa wis sawega ing diri. Bebantu marang jengandika anak Angger Brajadanta. Waduh, ngaturaken panuwun paman, Paman Patih Harya Sengkuni. Muga antuk pangasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Bebarengan tumuju mring negara Pringgondani dina saiki uga. Direbut baline negara Pringgondani ana astamu Brajadanta. Sumangga kula dherekaken paman. Umrih kang bala lumares budaling prawadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana nira suarane rame gumuruh ombak ing samudra
Mas. maju.
Woi. Anda dalang gayuh gekono Are sang Rama Ndaya Patyana yaksa gung cangkrama Namane wela katak sini jejagi jroning wareh Hong Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari wut atalah durung suwe anggon kula maku saka kasatriyan gagah tinunu kepapak ana rewanda kusika seta tegese kethek wulese putih memplak ora pangling Resi Hanuman pancen kaparanyata ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbak yen nyerangap kowe jati angaran sapa ora pangling iki Karta Marma kang dadi cecundhuking laku Sata Kurawa kang ngener lakune tumuju marang negara Pringgandani pancen bener kaparanyata nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo sajak Karta Marma kang sarta para sata Kurawa liyane duweni niat kang kurang prayoga tumrap katentremaning negara Pringgandani Anoman kok ning Pringgandani kabeh nampa undangan negara Ngamarta negara Dwarawati kang sarta Mandura tata-tata gelare wisudan ratu anyar ratune sapa? Ratune anak Anggere Gatotkaca kang bakal ngayomi para kawula dasih kang mapan ana negara Pringgandani. Karta Marma rene arep ngopo? Aku ora narimake. Aku ora narimake yen to si Gatotkaca kang jumeneng ratu mapan ana ing negara Pringgandani. Sing duweni hak kang sarta wewenang ngrenggani negara Pringgandani kuwi dudu bocah wingi sore si Gatotkaca nanging Raden Brajadenta ingkang pantes lan mentes dadi ratu dadi Nalendra jumeneng ratu ning negara Pringgandani Karta Marma sak sata Kurawane piye kowe ora sah melu celeng boloten kebolatengen iki urusane wong-wong Pringgandani wong jaban rangkah kaya para sata Kurawa kaya dedapurane Karta Marma ora sah melu cawe-cawe perkara keluarga ageng negara Pringgandani. Oh, ora idep. Janji Anoman ora gelem sumingkir tekan pengarepaning Karta Marma. Apa kelakon tak lokke sak dosamu? Wani karo Karta Marma, entek wedine garewanine bagus. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejerok kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang so tebyata tamang sati kawu kurani we bos
jadiamu ya hey Hush! Jadiamu uncal lagi. Weh, monyet putih manuto dari Bandan kurang ajar Asotomo. Ayo ngejak pirang drak latih niku. Weh cepot
gatiamu kowe. Ambruk. Hai. Ah. Oh, ah. Ayah. Oi, wes. Ayo, Antasena iki. Wah. Hi. Ah. Ah. Oh. Wah. No. Iyo. Ah. Hop. Wah. Hop. Cepet gatiamu kowe. Hop. Ah. Wah. Hop. Hos. Ah. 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 Yo. Ah. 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 Yo. Yo. Wah. Awas. Hei. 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 Pas. Hot. Hai. Hei. Ah. Hey. Ah. Hey. Ah. Ah.
sih. Ah, tuh, wah, wah, out, wah, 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 at, wah, hey, wah, hey. Wah! Ya! Ho! Wei! Eh! Ah! Ah! Ya! Menteles kowe. Ah! Idyan Antasena. Wah! Wei! Waduh. Wei! Wei! Ah! Ayo, endi liyane? Mundur, barisan Sata Kurawada mundur. Ah! Oh. Wah, latara. Pangkahan grus-rusum barlindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk umup kang colon idi hing wah latalah dudu karepe dhewe tinggal glanggang colong playu Anoman lan Antasena. Gatotkaca. Gatotkaca. Muduna lehmu dadi ratu, Pringga ndani ratune kudu Brajadenta tutu Gatotkaca. Bah! Biar gue. Arep ngopo kowe? Anoman lan Antasena ora wani ngadepi si Brajadenta. Ya, nggih Brajadenta, aja cilik atimu. Pamanmu Sengkuni sing ana mburimu tak dombani saka mburi, nggih. Patenana Gatotkaca sak Pandhawane pisan.
manganjur laguning angin gugur hakaraning hareko guru guranita areh kagiri-giri hing ala bendana mlayu-mlayu gawe kaget ana apa walah kakang Braja Musti ketiwasan Kang ketiwasan piye Kakang Blajadenta ora karenan penggalihe babakan Gatotkaca arep pinilih dadi ratu malah cak iki Kakang Blajadenta bakal mirang Kampuh Jingga gajah gelar bundan kang tanpa payung ya jagat ya dewa ya Bathara kamangka Kakang Blajadenta biyen wis ngarujuki kalamun Gatotkaca kang dadi ratu. Sajake Kakang Brajadanta milik nggendhong lali. Kala bendana piye, Kang? Aku tak sowan ning Pringgondani. Perkara iki bakal tak aturke Kakang Mbok Arimbi. Yo, sik ati-ati yo, Kang. Punakawan